Hei. Aku kok eling no. Aku engko tuku tempered glass iPhone 11 tuku mae. Mas Suryo. Tempered glass iPhone 11 tuku mae. Kok iki? Yo, sale lali HP iki. Lali glogok kowe yo. Lali HP. Ngiling-ngiling. Tabungan 6 yo. Aku makan iku aku ngongkon iki tak kongkon ngeling. Yo wis kok yo tak ngongkon. Apa kok? Lengo aku tuku sabun yo. Dua anakku ning apote. Kowe. Yo lali glogok. Yo engko aku elingno sisan nek marasero. Kowe aku iki petuku ketanku ku sing miring lho lek ning bafu. Kencek enek. Enek potongan kencik. Eh sing miring linggu petuke ku pinggir iki lho bener anu. Enek anu. Enek kuwi. Lebih meneh. Sampai tanggungan berarti sampai nerang ongkot toh. Wes tanggungane iki ketika aku bagian lali ae. Cukup enggak aku bagian diseneni jelas lali aku. Wes ya. Elingno ya. Aku eling tenan iki aku ora anu. Aku ya eling tenan. Aku ya. Wes iki nae mending bar iki konten iki ae ya timbang gak lali ya. Iki aku nggo digawe duit bojoku. Eh kok. Kok ya aku penting konten iki kok ya. Iya kok. Iki mangan dhisik. Apa mau berarti? Eh, wes. Wes lali. Tak takon yo. Urip mi enak pol iki. Apa elek? Yo. Ngene, engko elingo yo. Lah, kowe semisal tengah malam karo bojone. Kowe dipesen iku terus kowe mbok kon ngelingo sapa? Yo, katon yo lali. Lali senen yo taruh gak nang tema. Padahal ora kadang. Lah iya. Mendino. Iki tuh galane. Iki tuh galane, guys. Bolak-balik aku Mas Surat dhewe ngori. Lah kira wis tinggal ngobrol buyar. Nek dikon tuku-tuku bengi ngono iki yo. Iya kok Jaki? Iya tak biar ada bojoku deh. Kok Jaki? Iya kok kue nunggu lo, kue kan di kongkong ngiling-ngiling ini bawa biar ada Arifon ya? Iya aku oh, kue tas biar bojom, ilmu ku tak ilmu ku bawa ilmu nam kue, seorangnya kue nganggu, kue tak nganggu dari sejak dulu ya. Oh no, Jaki tadi caranya mau ngetik nih apa jadi kue pembelaan iso? Iso jadi kalau bari itu kue ya, ini ya sampe gak bisa nopo, ngiling nopo pembelaan nih lo, pembelaan nih, orang butuh pembelaan itu aja mau ngiling. Sampeyan pengen tuku apa pisan iki? Aku butuh sih penting senane bocah-bocah iki aku ora laline. Wis ngono ya. Lali aku. Nek kedan kuku miring iki opo enekne brevo tok? Ora arep kok. Aku kok apotek iki. Apotek kene? Iki ngene lho. Kene apotek. Kene apa sih? Belum ketok antek golek sing miring lho ya. Lha wong ketokan normal mbok miringe yo iso. Ora iso. Wong ketok mbok ketok minta canengen ngono lho. Sing sikilku lho. Ya. Eh, daripada ketan kuku yo gek mending kuwi ya. Wis botol kuku. Hah? Betel. Yo, Bro. Wis menang. Bari ki mending tuku kuwi ya kongkonane anu. Aku bering le. Apa nggokno banyu jam-jame ning ndi? Nang ngarep to. Sopo sing ngombe? Banyu ning kulo iki kok abah anu. Apa iki wis apa? Abah lala. Dikon anu kulo. Apa warna bojoku nitipno? Lah bojone ning ndi? Bojoku ning omah iki. Banyune kegowo, timbang tak gowi ra miri, kocek terus malah mrok. Apa sapa? Ketek mandi sing kocek, Jo. Ya dina kowe beli tak. Iki nih tak kocek to ambek kowe. Pengen mungkin nek ngombe. Cak gelas wong. Kowe yo tuk. Kayak konten dong, kayak konten. Yo. Gelas cilik nang nek bengi. Ayo, ting. Yo ra. Dari daripada ngono mending sibuk sak tutup botol. Dilebokke ning nggon galon ning sing ana dispenser kan kuwi malah iya dungane tekan dindi sidik iki ora manjir glek kok kan iki dong ora dabur iya ora dabur iki ora mandi apa kuwi model men wis iki anu guys mandi guys bro ya kita makan dulu oke guys sambil ora dulu kan ora guys makan guys aku jajal sing iku lombok ana Jak. Oke. Oke, Jak, nek pengen nanggu ku lho. Apa jenenge sing jangan. Nah, bener sampe nang ngono. Gerges kene udan-udan. Is baru dan juga suasana panas banget. Iki tak time lapse ayo mangane yo. Mangan sih. Sampe dak kene aja mangan dulu. Tak time lapse. Harus sampe nang pangan. Mangan jam 8 jam pemirsa saja. Wes pemirsa ini pemirsa nanti Jak. Panas sekali pemirsanya. Tapi saya sudah kelaparan pemirsa. Mari kita makan pemirsa. Ayo, Jak. Oke, guys. Bismillahirrahmanirrahim.
Banyak, banyak, banyak mana? Banyak Jack. Masuk dong, 18 untuk pemirsa. Bingung merah kowe. Sambel itu. Sambel kan belum. Sambel enggak pernah belum. Sampai ndang mamo, sampai nang ngono. Jadi sedikit panas, Bro. Mulai panas nemen iki. Nah. Sudah enak dulu. Pokoknya kami coba garang garangan garangan guys. Wow, kita pengen jangan-jangan bro, kenapa dia pengen jangan-jangan? Kita pengen naik sekali-kali ya tunggu, terus terus sana kerdor sambil guys pedes pedes mandor gak patah dengan pedes ya ternyata duyan maksud iya. Udah lek-lekan karo mandor ya beda lah kayak pedes. Tapi dia mengurangi. Iya dong. Enggak. Sampai ya. Di satu sopan ya. Satu sopan untuk pemirsa ya bro. Barang semuanya tadi uang ini gelo-gelo. Mangane. Ini rumput sarapan ya nanti. Sebenarnya. Ger. Sudah sampai di mana ini? Dapuk guys. Dapuk kulo alatnya jaket di sini. Lewatnya ngarep kono lo. Kono lo gok. Kau beri dong lah kasir yuk. Ya. Lah kena apa lah lewat kasir? Apa? Ora oke ayo. Pancen ini kita ini berapa ini bukan beli dengan jumlah banyak, tapi beli apa yang kita perlukan. Lagi musiknya jeduk-jeduk ini. Tidak apa-apa mas. Oh, pokoknya. Hah? Aduh. Mbak, kata aku sebelah dia. Rasanya mas. Rasanya sore. Oh. Kejauhan kamu, Jack. Kejauhan ya. Kamu jangan jauh-jauh di hatiku aja. Moh, moh, moh. Gue lagi berdijaya, Pak. Siapa kono lagi, serius? Sengiring ini, Mbak. Sengiring. Sengiring, Mbak. Menes. Dia jaluk itu piye Mbak. Mbak soalnya jempolnya cantengannya nih. Oh kilo guys, guys. Oh, teman murah. Mbak ini ketan ketan sumbing ya. Siki piro harga nih, Mbak? Sikat mulu. Aja ngono ya. Kau oleh Mas Bro, guys. Iki beri ning kak apa? Mepet kok iki. Kurang ngene. Asli piro sampeyan, Mbak? 54. Sikat mulu. Lha iki apa argone? Ada ra sing. Sikat mulu iki kalune. Orang emas oh, tidak mas bersekat walau regon itu loh dulu, dulu mas Suryo, aku dari anak ini ngomong rasa karpe dulu ini untuk gelang loh guys orang mas cincin, orang itu pernah mbak? Ini pirang iya ya, mau wito tuku nih si tante ya? Yo iya bro lah kok rasa dia tuku bendo ya? Bendo apa ya? Iku? Di pes ya? Pes kono ini gak bendo? Pes bro, ini udah jaki mas untuk ini pes, kata nih mas Mang Ewi bos yuk. Ya piro? Murah kok. Kok selama Ewi kayak bingung. Ya murah. Ya soalnya dia kupi tong Ewi. Embo. Eh, neng kini kini enak apotek loh bro. Enak. Kok orang buat tukok kayak gini? Neng di. Apotek ya. Obat obat. Orang obat ini sabun ini enak baik. Nah iya. Tak kok baik ya obat obat neng di. Ajak, ajak, ajak. Apa yang tadi lo? Tansul. Ajak. Kok kalau ngono sabar lihat tadi lo. Mama. Wah iki. Tak obahe Mbak obat-obat di, Mbak. Sabun bayi, sing obat. Sabun bayi. Nah, sik biasane tuku ning apotek. Ngono. Nek obat wis sudah sana. Wis sana golek ning anu pom ini ae, kok golek ning pom ini ae, guys. Pom bensin. Heeh. Mati.
Siapa yang ngaji? Ayo, guys tuh, kan ya obat. Oke guys, kita lanjut guys untuk mencari obat untuk siapa? Sabun kok obat, lu anaknya lora loro. Wes mari. Apa mbok obatin? Wes mari. Apa? Anak. Mari sebenarnya apa? Dek kan gumo-gumo jarene. Gumo-gumo. Wes itu apa preset lo? Urung, ngono kok yo duwe anak. Lah iya. Dipeksano, Bro. Ben wae. Lanjut ki. Ya oke. Tapi jelas. Yo suaranya pelak yo. Kan. Numpak kereta kae ora. Opel iki lho mobil lagi mandek cek ayo cak mobil yo santai ora lho apa pendang nih lha saiki medunem karo Arifon di Arifon kleru opo di Arifon iki lho ora mudun wis ber ayo ayo wes ora ngono oke guys ya dewe pasore ben kono kita tuku apa cak sini beli anu sabun sabune iku iya, sabunnya anak sabunnya beda, lele oke iya, sabunnya anaknya orang sultan oke, iya okay, anak sultan ini unik itu sabun ada, Pak? Yang sini yang agak gede berapa itu? Sabun sebentar ya, acaknya iya sabun satu seluah, Wih wih, satu seluah enak, Wih Pak, yang gue ini sabun berapa? Sabun pelok bisa-bisa saya tanya dulu ya eh? Berapa itu? 118 ya, udah gue anak ya gue anak, ketemu wih, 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 wih itu saya, oh apa ini? Iya, mana ya? Ini apa ini? Ini apa? Ada apa ini, Mbak ya? Wah, ini pelanggaran, Mbak, kayak buat tutupi rai ini ngenyek, Wih lu tak lihat, Mbak ya? Ini ada siapa ini? Ini ada siapa ini, Mbak? Wah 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 wah. Coba cak. Ngori. Kirno iki. Tidak le, yo ora. Ngori yo. Ada siapa ini? Wong sapa iki? Sing ditokakan di pono grup lo, cak. Kok ya? Iki guys. Ya Allah, ada tasnin, ya Rabbi ya Karim. Dadi iki guys ya. Sapa iki? Dadi konduser. Dadi mau celali pro. Mbak, ini satunya harganya berapa, Mbak? Tasnya. Ini guys, seberapa? Ada di Mas Zainal nih guys, ada Bergas Pratama, ada Mas Dodit. Jadi, anu mau ibu Mas Dodit meninggal. Ibu Mas Dodit, ibu Mas Bagas. Di rumah saya. Kita doakan perjuangan kumpul di hari Jembar Kubur Padang Barengan di Menteri Mongamalu, Mas Bagas. Sporane kita belum bisa datang ke sana karena memang apa kita lagi acara ini kan besar banget nih, Bu. Ini tas ini di sini udah berapa hari di sini, Mbak? Iya. Udah ada sebulan ya? Oh. Jadi dirimu sering-sering neng anu guys ya, neng apa jenis? Apotek benroh gitu. Iya. Oke, makasih Mbak ya. Ini jangan ditutup, Mbak. Nanti ya. Biar manu, biar payu ini ya. Nah, ini tata lagi. Nah, ada tas ini. Tom menek. Tom menek dia nih. Orang nek. Siapa? Loh. Lah aku areng pono rene aku yo ora iso foto, ora iso sote. Ora mesti aku ki takok tenanan. Kowe lebih baik di belakang layar daripada di depan layar. Lho, yang penting itu di belakang layar aja. Passion. Heeh. Lha iki sing nganggo kaos abang ki nek gene aku apa dadi abang? Dadi apa? Ungu. Lho, nyek pon. Ki nyapro kowe tak cepet-cepet sapa? Kenapa kok ungu? Hah? Kenapa kenapa? Pengen kepi ye. Nah, yo. Lek wis aja lali bro tuku tasin di apotek K24 cepu. Oke. Makasih, Pak ya. Oke, monggo oke. Yo. Terusane ditarik dia disuruh nyebrang. Ben bobro. Eh? Ben bobro. Yo memang lawangku ngono kok. Lawangmu ngono. Iso. Wes ayo bro lanjut iki. Tuku apa iki? Hah? Kowe le. Apa? Lah berduit ya. Yo wes. Sik, tak tekone Mas Suryo. Ayo, saya itu apa lo? Anu. Ayo.
maklum lah lima apa tuku oh tempered glass ya, tempered glass kita lalik lo apa leh anu leh siapa jenis apa buah-buah wilo biasa leh rodi siapa melon siapa melon ini lo orang ramadok si Jaki kan ceweknya sebenernya agak tau cuman ditutup-tutupi nah oke bro nanti kita awake dhewe iki pancen pikirane iki buanter yo kita butuh rehat jadi awake dhewe ketoke harus apa jenenge iki mancing yo bro dan jangan lupa dirimu memakai tas ngin aja menceng ini umpane umpane apa dicampuri tas ngin teh yo ora ora toko sing amis iki serati radian cek yo sama mancing ning konone, Dur. Takoke ngaripun, Nek. Aku tuh kambangan, aku lambanganku nek sebrek kok. Iya. Kowe tuh kambangan nek kambangan sering. Yo, yo. Iki aku tuku pancing apa ora? Kok aku diolo-olo aku ra duwe dhewe. Iki iki yang pancinge Jaki ya. Lah iya makane. Kowe tenan Jaki. Anu teh. Kok ganti kabeh ae apa? Saiki engko kowe karo iki mending metu paguyuban wae. Sini-sini. Ya wis aku tak tuku dhewe nek ngono. Ben rambut nyeki. Wis tak tukone sampean pengen cuancing sing piye? Tege mending, Mas. Tuku tege ae. Iki ora. Ku lho sing iso dilengke apa? Iso disedotno. Iki le. Iki. Iki gede aja. Sik kok masih yo. Kabaran kok maaf-maaf kalau masuk ya. Lo gedene iki lo sebodi lo. Patin. Gak apa-apa le iki. Yo kuwi. Sambel bekel iki. Fil kasti. Bu kabaran sing cepet to iwak, Bu. Budi, sing sampean. Budi. Sik sambel pucal enten, Bu. Sampean mancing ndi, Mas? Konerjo mungkin. Konerjo. Oh, anu wae. Apa jenenge? Oh, Wonorejo iki. Sing bayar iku. Iya. Wonorejo yo kono lho. Wonorejo iki lho. Pondok-pondok. Ono iki totohan. Totohan. Iya. Besok enek mancing ning Mentol, Mas. 150 bayar. 150 bayar. Sing opo ki, Pak Bu? Lele. Orang sanu ah. Mas Kotan. Jambal. Jambal. Bawal. Iya. Ono kono kuwi panggone. Oh, 150 guys, lele iki kan dari mana? Makan yo. Gak maksudnya ki sahur di pantai mesti dibom pangan lagi. Mungkin. Mungkin yo makanannya kali perlu. Tapi kan gampang kalau di pasar ono bu. Alah bu mencurang naik kok guys. Cak. Aku ngingetin lucu ya sampean ngomong dewe. Cepet aja. Mas Surya beri mulai. Bu pancing sing tuan. Gak ngerti sing tuan. Lebih lebih jenis dari kalau pancing orang tuan di pasar itu. Pintenan, pintenan. Aja ini. Ini yang ngerti sing pintar ngerasa nane. Sing tagek mamon bu. Oh tagek. Sing surutan. Tak kira anu 6 meter. Meter. Oh, iki anu yo nang. Ojo 5 meter 40. 5 meter 30 piye? Berapa? 5 meter 30. Walah, kon mancung opo kuwi? Kayak digo ngerek gendera jelas. Pintenan iki pintenan. Ini gendera solo. Sing patang meteran iki. Ini pintan. Iki dipersami to. Harganya maksudnya. Iya, ada di sini. Di mana? Ini lho. 130 semurah ibu. Heeh. Semurah juga tuwo. Enggak apa-apa. Iki ning gugup maling lho. Apa lho lho. Sopo iki guyu terus guys sebawa dhewe guys. Lah iya aku udah mau tindok rek kok saya kok guyu tindok guyu. Nggih, sungaten napa? Apa sungaten ini berapa ini? 35 Mas. 1 2 meter 10 kae ya. Wis iki Mas daripada sampe rantukan. Ini seberapa ini? 2 meter berapa tulisannya? Coba. Kok senare kita lek endi? Hah? Yo dhuwur ae mosok kene. Sampean pengen sing piye? Sing apa jenenge kuwi? Kerekan. Kalau ini senar itu. Terus kita lek ini kene. Kerekan ae, Bu. Karean bro? 45. Wes kene karean. Kareane berapa regane? 45 juga. Wes gak apa-apa tak tukokno ngono. Mancing. Nggih. Men, amen. Iki opo le? Boyo iki. Kuro. Kuro. Wes lek fokus mancano ae le. Manunan kuwi ae. Senare sing anu mawon. Ini senare elek ini, Bu. Dan kok konone kok e. Sing apa gak ada senare ada? Gak ada ana senare kok. Gelasan. Apa? Oh, iki anu apa jumbleng ya. Udang, jumbleng. Kuwi lho ngapusi dombong iki.
bung usus semulih lu. Mau nyopen orang. Jal tanam sebelum lo, sebelum lo, ayo. Eh calon ayo, saya kalah dah saya temen gue. Sadi lah sudah hancing ya. Kok pecah ini tak kayak pun jenis lagi, sini lagi. Semanuk ini gila. Iki bisa. Tanya yang murah berapa? Ini yang murah berapa? Ini paling murah. Warnanya apa sampean pengennya mas? Itu mas. Iki 45 kafe yo. Ijo apa tuh? Abu-abu lo mas. Iki lo kelo kelo mas lagi mas. Wes, tembleh. Iki masane mari elek iki. Ganti ae mau yo. Apa bar kidal. Wong maruk sak iwak sapu-sapu nok lele. Mosok iya. Sapu-sapu abang re. Kuwi ya. Iya. Walet mar walet iki yo. Hah? Sing arek sing pripun? Sing anu kecil. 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 20. Iki ganti mau yo. Tekan omah diganti apa tekan panggone diganti? Ini berapa ini? 20. Sing murah. Ini jadi sing apik piye to? Sing 5000. Wis iki wae wis iki lho. Iki ae wis. Ora antuk geger. Ora apa-apa ora wis. Lah aku nek gantuk cempeli, Pak, ora wis seneng. Pancing sing cilik-cilik berarti. Pancing sing kecil. Karo iki lho, Pak. Ini iki berarti masange piye, Jak? Iki ngut cantol ki ngene to. Iki yo. Iki yo. Sing cilik-cilik yo. Sing anu. Heh. Cacing enten, Bu? Kambangan. Yo, kambang. Kambangan, Bu. Kambangan pilih iki. Bel pasti. Ibu, Ibu, mancing iki aku. Ibu, stopper. Nggih, stopper. Ayo, Bu. Mangan iku. Ayo nengki lho. Kambangane, Bu. Kambangane, Bu, kaki, Bu. Kambangane milih. Kambangane sing apik, Bu, iki. Sing iku lho apik mau, Klo. Modern ya, Pak. Iku lho, sing ngacus mendhuwur enten, Bu. Ngacus dhewe. Nggih, pemas sing ngacus mendhuwur. Terus syuting Bu Cek. Syuting ngacak. Endi? Iki ya. Ha iki lho. Iki pro iki? Buya aku pemas konten ku mancing aku, Bro. Aku kesel aku. Ndelok aku. Kesel. Lha lho iki lho ora iso mendelep rambuke timah. Wis iki iki syuting ngecek ketok ora, Jak? Ketok nek. Anjing lho. Oh sing iki, Pak. Maksudnya pengen ngudi. Iki lho mending. Kalau gini Mas kowe gebus. Lha wis kolokan kuping lho. Iya iki. Wis dikasih wong ngoloki. 6000 mawon. Sik lencir cilik dawa ora enek bedhul-bedhule ngene. Bajak iki pancen anjing kok tiko nyuting kene kok mati ngene lho yo angel pol. Kok iso bingung perkara jupuk kolokan. Kok tak jupukno. Iya ora. Yo. Ada mburi, ada mburi, ada mburi lah ngono. Mandul mirem kok iso mirem. Iso. Iki yo mung ngene iki lho. Tak gatel. Iki ngonten. Iki malah habis rokok. Iki napa iki? Rokok niku gulune pitik. Mboten sing ngeten iki mawon iki kolok curek iki, Bu. Super super. Kok yo prajake sitok. Pandur pe kolok manek promo. Aku sing iki pon. Iki lho bunder iki, Pak. Cuk jalu sing ngono kuwi yo. Mas kae Bu, kae Bu. Sing gedhi Bu sak bal kasti gorene ora ora. Yo. Nah. Ini bentuk pralele. Gangkri iki. Bal kasti yo. Sung sopo. Dikon dulu. Sabar guys. Yo. Iki lho aku apa nggulo. Yo wis karek kowe. Bu bom bu bom. Bu hitung lele. Iki keprok engko. Walah iki apa ngebom? Apa ngebom opo iki wis mlebu? Bom bom sungai. Bom berder. Sing cilik mawon bu. 15 ya bu kuwi. Lha kan ini banyak saudara-saudaranya, tiga itu kabeh. Anu bu, yang ini baunya yang apa ini? Pesing. Ini baunya pesing. Sing pesing mesti ngopo sih? Sing pesing. Asin nek duri amis pesing. Duri manis amis. Iki rada gage mo. Kolame sampean nek iki lho Mas. 20.000. Hei, kolame sampean nek iki lho. Moh. Iki sampe iki murah. Wes Bu. Gimana gegen? Iya, berarti. Iku mana Suryo? Tembak der. Gimana Bu? Orang buki kayak ini. Iki rambut timah ini. Nanggui, Pak. Masa iya jak yo tetep nganggu ae. Ben iso ngadeg. Buka ke opo, Bu? Kadhe rodok kare kok iso. Terus. Aja puter itu kan awake dhewe, Bro. Apa ndi albino di ugen kok jablok mirik kok. Albino kok wis gede, Pak. Wis gede iki. Lagi ngisor yo cilik. Aku kok semene ketok kae mo. Anakmu sing gede kulo mo. Lah iya. Bu albino berapa, Bu?
Sapu-sapu nih, Bu. Sapu-sapu dino. Iya, kan. Jadi. Ya. Iya, yang mana? Aku sidane aku iki. Iya. Tanggo dino. Iya. Tanggo di Mas Sendi, Sendi. Sendi sampean Mas Roh. Ya Allah. Ayolah. Oh, ya Allah. Matam cok iki. Ora kok wes. Sampean warnane apa? Oren, podo aku ning kuning. Ya wis. Iki padot, balikno. Ganti iki aku. Lagi kok? Iya. Apa ini jenis balik ke Rien? Yeah, oke okay. Terus, nih, anu, kenapa ini timah? Timah yang anu merek Pancaroba. Cek mic, Bu, cek mic. Apa? Ini ini milih. Cek mic, aku ada apa aku ya, cek mic, ini ini Bu, ini, orang atau seket ini. Nanti kita beli 4. Bapak bahaya, ta? Bahaya. Yang dipon gimana? Iki kurang D. Yes. Apa tuh kurang kurang kui? Mas Aji, mau apa? Duh, Mas Aji, Mas Aji masih ready nih kemarin. Bu kayak rongeng bu. Bas 2000, bas 2000. Kena tak tumbal. Plastik lah bu, aja lagi. Kena terus di plastikin, double. Bu, ini banget tuh sehingga ini apa bu? Ini juga dan dia pergi go nganu ngopo. Bisa seminggu tinggal. Walah. Laku aku jenis agak petok jenengan meleh mengganti. Ya iya, gitu berarti. Yo. Kacak, sorting kacak. Sampe ne. Nggih, niki sing amis mboten? Nggih, amis. Umpan kuwi wae apa kuwi? Niki misale sapi panggang nampa balado niki. Balado sampe. Oh, spesial untuk bom malah kuwi. Nggih. Iki spesial untuk bom nggih. Iya, jarene bom. Balado super. Super, super. Niki berapaan? 6.500. 2. 1 ne. 2.500 maksudnya. 13.000 lah. Wis iki tuku loro pisan. 13.000. Napa sampean kudu? Tuku bom-boman iki. Ya wis. Saya wae warek. Ora sida jeblok panjenenge dhewe. Terus tambah napa mrene? Pun iki. Pusat iki. Pun. Lah anune ni pundi? Napa? Lah sine iki ae, dek mau tak kei sing ape mau. Mau Bu. Sing biasa ngomong Bu, Bu. Kita tuh bukan penghobi. Ten ayo. Nah ini lo maksudnya. Ih kecilin enggak? Enggak ini udah pas nih. Pak, eh sakerok 50. Walah untungnya jadi peso, karena terdas. Bukan terdas bu. Anu bor, sarung yang ngedok gulung nih kono sih kafe saya bor bu. Ayo, duh ngelokor. Iyo, sini tak talenane neng ngelokor. Oh sini. Pinten niki bu? Niki 8.000. Nah, wes itu aja pokoknya. Hitung yuk satu. Yo ki, maksudnya ben mancing guys, lupa. Pokoknya sampai ini kelantuk, jauh gurno kali ya yang ngomongnya jelas nyemplung dewe aku orang bisa renang lah gitu ini pancingnya sing cilik, tapi cilik ini kita sing ada gede lagi gak? Ini nomor berapa? 4 berarti besar lagi nomor 5 mbak nah ini sampean milih ini nomor 5, ini nomor 6 nomor berapa lagi? 5 ya? 5 aja terus tambah napa malih? Pon Ibu, tapi ngeten iki sing napa niku? Sing koyo ngene iki enten mboten, Bu? Sing baja ngeten iki lho. Tapi cilik enten. Ngeten iki. Nggih. Ngeten iki. Lah niku lho merke sama, berarti ya padha pancinge. Nggih, pun ngeten. Dihitung. Yo. Ini 8.000. Iki sing 75 sampean milih ya. Wes apa polos. 75. 2.000. 6.000. Iki 4.000. Eh, lagi njak kurung njak. Kok tambangan nem le? Oren benten, Bu. Ini 14.000. Ini 5.000. Ini 13.000. Ini tambah 1, Bu. Budi. Enggak usah wes aku jaki. Ora, kambangane melu nok yo. Kambangane melu. Ya wis nang aku. Sijingkas, Bu. Sing warnane mboten ijo kan. Nyala warnane, Bu. Warnane sing menyala. Dhewe milih dhewe. Wes pula langsung jupuk nang arep ora wes. Momoh milih dhewe. Nyah, nyah. Apa cak-cak? Wes cak tak pilihane kuning ae wes. Tambah 2.000. 174 semuanya. 174 di uang lagi mau. Saya ini jangan lupa guys, jangan lupa. Pasin. Saya dibuka, tasnya. 100 duitin di mau. Bosok lu gitu mana? Itu 100. Wih, gak ini antara edwe. Iya kurang gih. Sampai nanti saya keterang masuk loh. 100. 174 tuh deh. Ikan lo kayak bonusan. Eh? Yo. Kayak bonusan. Bonusan apa? Bonusan kelebu. Tambangan kang opong. Anu sapu-sapu goblin lo apa sapu-sapu?
Masalah. Cuma si sapu aja, sapu biasa yang punya aku. Terima kasih banyak. Terima kasih ya. Monggo, monggo, monggo. Maksudnya. Terima kasih, Paten Cak. Apa ini? Ini saya melihat WA, status WA tadi. Ya. Ini melihat ada statusnya. Siapa ini istriku? Bu wedok ya. Bu bos wedok. Nah, ini. Iki gerba wiji, Bro. Iki sampai ngomahku pas. Tapi uang gumku gak apa-apa ya. Gumku gak apa-apa. Pager lagi berdandani kok malah mikir pager, ora mikir wonge. Ya nare ngono. Apa ndak? Terlalu banter, apa yang gue pit nanti besarnya, bisa kok gini lagi ya. Jadi ini anu guys, mobil tua ya. Yus, ini mobil-mobil tua, engkel lah sih. Engkel, kalau tinggi. Besok ini anu, apa jenis ini? Apa? Napot. Napot ya. Oke. Yes, pinter. Nah, terus le, PC matanya gugu dewi. Oh iso iki ora jejal kok. Oh malah. Sing daya iki sing last listrik. Oke, last listrik jayane lho. Ben geger iki. Daya sing last listrik yo. Iki kan last karbin. Ya jatuh. Lek niku lek cangkeme setengah niku tutul segede wonten. Ambek iki sing cilik iki. Masalah last karbin iki ora jebek. Nggih, monggo. Apa kita sunggi deh kita ngomong? Ayo. Tak sunggi mah. Tak pedot. Iki lo jebule ki motor yo. Ngene iki motor yo bayar e. Kowe role kok cepetan napa? Percikan nih le yo. Hah? Kasih paham le. Oh, ngene meneng ae sih yo ben. Kowe meneng ae Ais bro kene iki tuku kise kok bari aku metu tambah gelas aku elingno yo ngono. Ana kecelakaan le. Dan delok nang merang. Delok bagi ro tambah. Lo ngarepe ndang wiji lo. Pagre iki terak terak iki wong ndang merang. Oh, tembok merang iki dipil iku lho le pertigaan. Elek bopo yang mlebu mah yo ora ro. Eling ora. Ora ro member. Ora yo. Tenang. Yo. Ya, gini kami tua kuwi. Kami tua. Iya. Mlebu mah aku iso budal sekolah gua. Lah kuwi roh be. Roh. Roh kuwi pas wis ijin di rumah gitu. Bahaya ora? Bahaya. Bahaya iki. Wong akeh nyanten yo mah roh ora ber. Dulu. Ben mau ben seneng sik deh. Kok bari akhir mantu kuwi goblok tak uncalok wae. Pokoke sing iki mantu sing ora oleh metu kok bagi-bagi yo. Iya. Foto kok grup wae. Nge status Instagram ye. Piye? Sik ora oleh-oleh. Soalnya di report ya. Aja di report to. Nge klarifikasi. Ya, teman-teman saya. Alah wis gak usah, Bro. Wis. Yo, oke, Bro. Kita lanjut ya. Kayak Bro, nek kecelakaannya cek yo. Kayak Bro telah terjadi kecelakaan di samping rumah Dimas Zainal ya. Pengen bawa wiji, Bro. Terus ngobrol supaya paringi keselamatan kena opo-opo muka-muka yang TPS sedang dievakuasi ya Bramo terkumpul gimana ya? Instagram? Ini jangkut, ini kita nge-vlog dulu neng di? Ini pun aku tak nge-vlog hei, kan wae dengerin dong, gak jadi kurang atau opo kan Mas Angki? Iya, Mas Angki karo opo Mas Angki misalnya nge tuku mur aku bayari kurang yurung lah an ayo, yuk, yuk, yuk aku tak benar ngomong jangkrik ayo suruh bayaran bro hei pancingnya lo ayo suruh kupeng gue dek sore semula telepon kaper deh nyapo cuk sep langsung sep langsung mati menjuruh geber cuk grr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 
ning banyu ora mati. Grrr ngono. Angkat obah aku obah ndek grrr ngono. Ya terus. Ya terus. Kuwi akhire tak suwogroi kena. Sogro nggo apa? Nggo sogro. Ya mbok minyak kayu putih metu. Masuk iya. Ora metu dia paling madhepe wis madhep mlebu. Gedhe iki iso ngono, iso mundur iki. Gedhe sak pitik ngono lho. Walah. Untung ora jebol kupengem. Ayo giat lan ndur kuping kuwi. Iki piye iki? Wis opo? Oh iya iya Mas, ngene kae masih kowe. Tak punya lima. Kau tiba mas? Murah tak? Kita? Hah? Tak kenal potek apa dia? Jack kenal potek ke? Jack?
Oke, cak. Oke, cak. Boleh. Kuwi apa kuwi, Mas? Bok nang kono. Enggak, enggak, Mas. Ini kok gini? Ya. Ini kita lagi kucing ini kena pernah rutin nih. Ya, ini kan gantolan nih. Kamu ini sudah tani mau gak? Enggak. Nah, sekiranya apa sampean pasangin baut pasangin ini. Kabutan ya Pak. Kabutan. Apa? Wih, sore kan ada baut siji nih, Pak. Eh, berapa ya? Apa cak? Oke, ini parkingnya, parkingnya cepet sih. Apa nih? Perpak. Oke, ini parkingnya. Sama duit. Perpak. Ya, parkingnya. Pak, kenapa pot itu? Iya, iya. Tinggal lagi? Tinggal lagi? Tinggal neng di. Ini kan masang kayak apa? Ini apa urus siapa ya?